gubuk iku sing digawe saka bambu mapan ing tengah sawah kanggo ngaso para tani ning saiki dinggo ngaso para yaga lah ya dinggo ngaso para yaga nek pas tanggapan ngene iki bar tanggapan kesel ning tengah sawah ana gubuk leren sik nek biyen dinggo ngaso Pak Tani. Yaeyo, yaeyo. Yen liwat aku kelingan Nuwun sewu, aku lagu sing paling tak guweting iki ya lagu Gubuk Asmara. Lah kok ngoten? Lah apa ora ana hotel apa ora ana anu kene nggone Gubuk Asmara tanpa bantal tanpa kloso. Lah nggih. Iku wonten maknane napa pripun lho? Walah ya ana nek taman ana ya ora mulih aku. Oh ngoten. Oh tiwas sampe tak kon jelentreh. Ya nek dilentrehno biasane karo Mas Penceng. Kumal praktek. Lanjut. Catatan